Bekasi. Wantiti. Jonge. Aku pengen wawancara pasangan anyar ki oleh ora ya kira-kira ya. Aku lho, Mbak. Bawa anu lho dibaji kemana guyu. Ora apa-apa guyu. Ya ora, Mbak. Mbak Intan ki dalamnya pundi, Mbak? Betul. Hah? Kapar gitu. Tak ulik sisan no mumpung to, aji mumpung. Kapan meneh ya ora. Mas, wis rasa keringetan ngene iki Mas, lha ngejo jungkatan no. Mbak Intan iki jarine anu raine mirip Jihan Audi ngono to. Ning mbok iso nyanyi mbok ora? Ora iso, Mas. Oh, ora iso. Kepiye tak kon nyanyi. Ya ora, kan aku gur ngomong raine mirip ya ora. Bu, Mati ora apa? Mas iki Mas Rido yang ngomong ngono. Jihan Audi. Jihan Audi sing. Wah, ya pokoknya anggere kuwi namati pengen takok Mbak Intan ya to. Nek kaya Mas Yogane iki wis terlalu familiar to. Ditakoni kok omongane gur ngalor ngidul to. Nah, nek Mbak Intan kira iki wong anyar. Duwe ngalor ngidul. Oh, ya ngono. Oh, ya berarti cocok to. Ora Mas Andang ya. Cocok ora? Oh, komen kowe terus iki. Kapok ora kowe. Pirang menit? Pirang menit? Aki kuantiti rasa terlalu quality. Close wis. Pirang menit? Baleni pertanyaane mau lu, Dang. Pirang menit? Agi loro. Ya. Ndak engkel-engkelan kan. Mbak Intan mau dalamnya pundi, Mbak? Moncong, Mas. Oh. Ya kayak sing pertanyaan sing keloro ora ya. Iya, sekarang. Anu kenal yoga wis suwe rong, Mbak? Dua aku. Kenal Mas Yoga iki wis suwe rong. Oh, wis suwe. Mas, oh, wis 5 tahun, Mas. Lah mbiyen nang ndi wae kok lagi saiki lho. Kan kenal lagi kenal. Loh, jare wis 5 tahun kok lagi kenal iki kepiye? Dia lagi kenal. Oh. Pendekatan perlu perkenalan atau pendekatan. Oh, nak ngono. Ya. Perlu dicontoh ora Mas Andang? Oh, sampai di Jonge 20 tanggal piro saiki? 27 Maret. Daily vlog gendut. Pokoknya temane gendut. Oh, dino iki Temane gendut. requestku apa Menaikkan Oh iya. Oh, request-e gendut ta pleh ning nganu iki po, ning nganu iki apa joge. anu Mas. Piye? Karo promosi sapa ngerti kene sing payu nyantol. Promosi apa? Promosinya akeh, nek promosi kerjaan, dagangan, promosi apa? Promosi awak. Terus lha wis didol pira to? 50.000 iso ora? Iki lo sapi yo piye? Jan. Keadaan Jonge kayak gini. Nah, memen. tak potong ning. Piye, Bos? Bos, Ganti kaos, Bos. iki bapakmu le jan wis parah. Keadaan Jonge. Arep jeguran, Lur. Jeguran. Oh, jeguran. Oh. Arak gogo. Gogo pari gogo iki, Pak. Mama pondok tidur ta. Sing enak Ora mau. dong ya. Aku nang kene iki ora familiar dadi ora ngerti ya. Awal nang kene. Aku ki arep wong Gunung Kidul nang kene iki cek awam. Cek awam. Iki ora ngerti ya apa. Sik, cekelen sik. Tak nganggo masker. Ki kok Wes ora masker tanggo. nggo? Ora apa. Aku ora. Golek no. Orang golek mie ayam. Main pemain tak. Men ra golek panganan. Mati wong ini season terus. Kepiye? Ora kenal ngono. Lah komplek ndi? Wong macak cuek. Masak kepiye? Macak cuek. Masak cuek. Model vlog iki ngene iki. Ora ngono ora ganti. Usaha. Oh, Anu Pak karepmu iki aku kuantiti wal. Lah isen iki. Keadaan Telaga Jonge Semanu. Telaga Jonge Semanu mau berburu kuliner
arek berburu kuliner neng Jomis Manu ya, Nduk. Keadaane kaya ngene. Oh, neng kene iki Mano arek mangan opo? Ayo. proses bayarnya jare beda. Orang ngijol kira apa saiki nek biyen kan kudu. Kudu ngijolke. Saiki ora. Mas hijau. Nduk, review Nduk. Sudah datang Nduk. Ayo tak mampuin. Mantap. Rujak es krim. Karo jas iki wis tenggal meleh. Oke. Rujak es krim. Pocinan. Oh, cincane Mbak Mas iki. Sampeyan rujak es krim satu. Rujak es krim. Beda Sambal bawang. Ayo, Ayo, Dut. Sampean Di review. Nah, latihan gas. Kowe no wes moro. Bapak kengelian nih. Mbuke ngorong. Wis ngorong ini bahasane ndek. Anake Duh, ngelih. Pak. Wedi. Ini pasangan anyar. Rujak es krim. Weh, enak. Sampean mengke Manis. ditambah kiri iki mboten. Manis, rasanya kaya es krim. Ya emang kue es krim ya, Mas. Nyat kue es Wadahe Rujak es krim iki satu. unik ya. Nggih, nggih. Oke. tempatnya unik men. Jadi seko apa nek ini? Kathok tuh. Kudu ya. Anu, tanah liat. Lemah lempung. Dan rujaknya Nduk. Dikeruwek, Mas, dikeruwek jerone sik. Nek ora dirogoh ki ora ngerti jeroane. Tak review saya. Iki ketara ra ini. Oh, Iki apa ibes susu? halus ora kuwi? Empuk apa halus? Mbok, saya tak rasane ya. Gemes is. Gemes. Mboten asline mboten salah ditukerke papat. Patah keping. Dadi ini Komposisi rujak es krimnya ono es krim. 2-3. Mati Bang Rai. Ora apa-apa. 2-3 keping Terus rujak es krim. aduh, ora utah Nduk. Nah, mangke Anu diyuk. Wah, Sik men. ribet nih. Wah, lebu selangkangan nih. 3 keping ngoten nggih iki mangke susuk niki. Isine apa iki? Sini apa? Apa yo? Buah-buahan. Wah, buah-buahan. Anyep. Anyep, manis dari es krim, terus rujak yo pedes. Kombinasi rujak es krim namanya. Maknyus. Dewe. Iki gorengan Gorengan. mendoan. Oke sambal bawang. Jarene sambel bawang iki. Buh. Pedes mbok ora? Nah, Buah. Oh, urung sing. nah, Bakule njaluk rabi meneh. lah apa kasinan. Kowe ngawur tak omongke bakule karepmu lho kowe. Ora. Wong sak Indonesia Raya lho. Kowe Lah iya lho tapi ora nggon kuro kakek. Moro harus tes. Tempe kombinasi dari tepung Oh. kanji sing ora iso dadi lagu nek iki. Lah sing dadi lagu apa? Anu hubungane Mbak Eki karo Mas Yoga. Ki apa lagune? Kuwi senengane nyeren-nyeren tudut. Ngomong ke tempe to kan. Moro, kowe tak eksploitasi kok kowe. Kombinasi yang enak adalah tempe dan es krim ngono. Wong gabung nek iki. Iki para-parane sopo tempe Iki inovasi baru, Mas. inovasi baru. Oh. Dicocol-cocol ngene iki lho. Ana asine, ana legine, Nek legine pedese ora ngono. kurang siji. Apa? Uteke koclok iki. Uteke Oh, goclok. gorengan nek campur es krim ya uteke koclok. Oke. Pite apa? Tentara Maruku. Tuh. Anu grup mupit apa, Mas? Lali aku. Lali kan. Mas. Wah, aku lho iki mitro. Oh, lah iya. Reyor. Oh iya, disponsori RCR channel to. Yo, kowe rak promosi. Aku ora iso promosi ora nek barang Lah sing tak jare promosi. kowe duwe apa ya reyor kuwi mau. Oh iya, aku Lah ndek ning YouTube. ning ora tau upload padha wae lah rek sapa lek didelok.
Jan iya sih. Nah, Lah bintangnya iki gur Satru. bledek sae. kudune kuwi konten akeh lho kuwi. Bintangnya Satru sing siji, sing Ngepit. siji bledek. Kuwi sekali ngepit iso dadi paling iki umpama sak vlogan paling modelnya ngevlog tau we. Ya. Paling ngevlog paling penting di atas 10 menit, minimal 10. Paling yo 15 20. Wis dadi part sak bagian. Oh, iya. Padahal ngepit perang-perang jam. Bisa kok dadi perang-perang video. Garing kok potong-potong. Akeh kancane, wah kuwi konten sing semangat. Oh, siap. Kaya aku yo saiki tak ngomong. Kemahannya Mas. Kaya aku saiki yo tak semangati meneh. Gandeng yo wis direstoni kuwi mau. Nek ora disemangati yo sia-sia le perjuangane kebiyen. Gandeng wis direstoni yo ge disemangati. Ora ketang boko sithik. Pantang menyerah Mas, arep enek hater ya. Yo. Arep YouTube cilik tapi wis enek hater berarti Wis. wis enek idolane. Ora usah digagas, Mas. Heeh. Nyat omongane lecet. Wah, lek nek elek-elek akeh sing siap. sing ngalem meneng, sing apa jenenge? Jenenge misuwi mana gur asu le ngono ora masalah. Ning sing ngasih ngelokke fisik le ngono wah. Iya ora perlu dilebokke ngati ya. Ora berubah ya. Dadi motivasi diku awake dhewe men tambah maju meneh. Wong itu sing apa jenenge sing nyecen kuwi tanda mereka nggak bisa. Gak mampu. Yo gak bisa gue mau. Oh, Nek iya. mampu kan bisa dari segala aspek banyak. Materi popo kan agak mampu apa nih sih? Nah, gak bisa kayak dewe lah mau dolanan. Mergane iki nek YouTube iki apa meneh sekarang kan saya vlog ya. Yo lagi tak tekuni vlog. Kuwi mental berbicara depan kamera walaupun cuma sendiri atau berdua. Neng jero ruangan wis. Kuwi kadang ngomong ra lancar. Contohnya aku kuwi Ya ya. upama wong loro lah. Ya iki ning wong papat to kadang Iya. kok kowe mau dadak mikir. Benar. Public speaking itu penting. Public speaking itu penting. Hikmah ngevlog dino iki apa Mas? Hikmahe ya alhamdulillah pertama koncoku sing siji ya wis rabi, Mas Rengga. Selamat juga Mas Rengga karo Mbak komen Rosa ya. Samawa apa? Sama apa? Sakinah. Sakinah mawadah warahmah. Nah, itu Yo ngene iki lho, penting dadi nek di konten iki ngomong ki ora lancar. Jadi tidak semudah orang dolanan HP, dolanan kamera, gampang men wong golek duit ngene sulit men. Mental pertama pemene nang umum. Aku yo urung wani banget. Bener. Nek ono kancane kedel, nek dhewe yo kedrop.